the show, so get rockin' up. So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never No, giving I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't never So let me break. break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never No, I'm giving taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to make Jangkrik gagap putih. Lo HP, buka Facebook, tarik ulur beranda. Bali neh buka WA, delok story. Ngene wae terus sampai veteran duwoh kasur. Yo. Wih, kemarin aku ngebel, Cak. Halo. Waalaikumsalam. Apa? Nondi. Kok sore wae ya? Apa ya? Yang ini iki panas. Ya wis nek jalum saiki. Saya tak salin. Yeah, Naeem, Boom Tracks, a Soul Chef production. Got me like, don't wanna write this down, I wanna say it while I cite this now. So let me grab the mic. Don't wanna write this down, I wanna say it while I cite this now. So let me have the mic. I'm getting older, I'm no longer the young pro, so ain't no need. Bos, ikal. Sempat demire. Yo. Cocok. Aku ada dulu. Ayo. Ayo kas untuk mangsa. Ayo untuk sejak. Ayo. Untuk sadang panas. Siap. motor kecilnya orang gedol ini. Klik kok. Alah. Kon mainan sepi. Ayo wis. Yang bener untuk mangsanya aja. Dah joy buat panas. Dah. Ayo, kuwi lho. Iya iki. Ayo jelok kas jajal. Yo gampang ya lo anak wong dhewe kae. Yo. Sini, kae lho. Yo. Gampang kae yo. Ayo katanya cepet. Kaki. Ora. Ah, kowe ketilang. Kaki coplok. Nah, bae. Apa? Kok jalan apa? Dah enggak bisa. Ngadu Mas iki malah. Baik. Wis baik. Motor sisine urung lunas pisan. Kel wong. Angkrik tenan. Kudu wis beli untuk apa? Kahanan mi uripku
kudu nandang loro dipandang sesisih moto. Yen takdire kudu dikuat-kuatke. Wis tak boleh Pak laku ae lah. Duh lah. Buat atine kadang pingin ngeluh. Iya nih bos, itu lihat di motor ini. Saya larat sih. Larang, man. Tapi gak payung ke. Tapi gue pura. Bel. Siap. Blondong bel tuh siapa? Bel. Halo. Ya untuk motor bos. Iya. Ayo kira. Bite. Yo, gue taruh no. Dikon nombi rek Kang. Kang Idul ngono bos. Bisa tak jaket. Ayo langsung rono lah. Ayo udah digas. Ayo. Bang cair, poya-poya. Awas. Bos, aku jagar motor apik iki. Lagi tok untuk mang. Ndi motore? Barenge enak kene ora? Iku lho bos, digo anak buahku motore. Delok dhewe ya. Barang mulus. Ya wis tak ceke barenge. Piye? Apik ora? Wis dicek sih bos, tak lagi sih. Yo, ndak enak suratnya ora iki? Kereta siji. Anak Aduh. Ya terus kon piro iki? tapi naik piro? Yo aku yo ora nek surat ini ya. Sithik-sithik lah apa murah lho. Kita iso oke. Nah, iya masuk bos. Iso wae. Keta. Iki pas kon piro motore? Alah sebarang sak payune. Bos, anane kuwi barange rek. Toko bekel kok kono lho, Mang. Lah cara tak bayar semene iki cara 3 juta iki wani ora? Gelem ora? Wah, sik tak tekok kancaku sih. Piye, Bro? Wah ini ya, iki butuh duit re. Wah, iya gue nganu ya. Iya, mantap. Yo. Akeh bos. Bos ini iki biasa duit yang berkah. Terus kuwi Iki duit wis Mang pira? MM-an. nah ora trimo emelan Mas. Aduh. 20 juta. Rek. Kena nggo karaoke yo. Yo, monggo Mas. Sun. Yo, Yo. monggo. Bonus helm. Nganu ya, karaoke ya. Guys, langsung. Nah, makan karaoke. Panyepe Gusti. Mun anggere urung duwe kemul nak bengi yo ngene iki. Wong urip kok mlaku wae yo. Sik kae ketok enek dealer anyar kae. Yo, jajal tak paranane kae. Iki motor anyar-anyar iki ketok iki. Oi. Endi iki wong sing duwe lele? Dah. Lek. Apa bak bengok? Apa lek? Betuku motor, Lek. Ono apa? Ngene lho, Lek, aku ki rene ki ape tuku motor. Lho saiki lho Kang. Pakame kok ngene kok ape tuku motor. Tem dhuwit kok ndi ngono lho. Nyolong. Piye wong tuwek aduh untuk lara kabeh ngene aduh. Kono lho linggih dibahas kono. Ayo. Lah piye? Semono mau. Gelem. Yo,
Dil. Oh, Saya tak peno duit ta. Iki untukku ki lara kabeh ngene. gir. Wong urip kok ngono kok ya tuku motor barang. Wis ditong jiro. Ki lek samene. Bah, pas ya sih. Ya, sing gobelek motornya. Yo. Kalau lek ono ketoke. Balik ke sebelah kae kono. Iya, iya. Ayo. Duh. Iki gak motorku kali. Iki gak motorku ketok ya. Yo iki motorku lek iki lek. Man ora. Yo sing iki kae. Bagi begalan dia. Nang kono. Dajal kok sing di motor ah. Ono apa le? Apa? Motorku ndek iki dibegal, Mas. Udah gitu nang kene. Ada yo rono jenenge nuku kok, Mas. Apa nang tuku nomor resik ngono. Kowe gose tak e. Ora. Aku bakal motor, Mas. Wis iki senggorene sapa? Mas sing gorene yo bocah-bocahku. Ndi kowe? Yo engko tak telepone wae. Oh, tak teni. Yo, tanikin lah. Di telepon yang bocah kudune. Halo. Yo, Ren Sedilok. Ki ana urusan penting iki. Yo, tak tunggu. Bos. Bos ambil motor nang aku. Aja kok aku sempet-sempet terus. Aku ora mudeng apa-apa iki. Lah yo iki lho lek sing anu sing jipuk motorku. Tenan Bapak. Tenan apa ora re? Aja asal nuduh iki. Ya krode nggo motorku dhewe re. Piye maksudnya re? Aja geger re, Bos. Lho. Wedhus babi kowe ndek iki sing begal motorku re. Jakrek perang aku le. Endi aku begal motormu? Dikandani ngel, tak colong warga malah kapok. Terus babi warga main ayo aku. Woi warga, iki lho. Ono dealer haram. Royo. Mas tem apa Mas tem? Mas tem apa? Kowe sing penadah re. Lho aku yo dodolan rek Kang. Kene opo kek? Ayo njol-njol kae. Woi. Ayo parani kowe. Ayo. Ayo.